Wahai para jawara-jawara kabeh, aja nglukane lan sliramu ya. Kini tumindake kakau bebarengan jadian. Aku membantu saking Bapak Tirwan, Ibu Iwan. Manung kali budaya seni. Kudu hati-hati Nyai. Kali seni putra Indra muda pun dipimpin Mama dan Dewi. Alamatnya saking Mas Tundagan Karingan Kecamatan Mabungan. Sedaya sami nyakseni sedaya mang sami mirengaken lelampahan waktos pudingking nyuwun jembar ing pangapunten sing ditembangi Mama Wisnu Dewi kang Bayari Mimi Aulia Dewi sareng aya sama-sama gede aya sama-sama Bayari Mama rikong mirengaken sareng Mimi nerane gede alon-alon kerapinan Dewa Salon pedingin dodol gula pribasane yang dipikir kayang gegas ning atine gawe wening pikiran kang wis memajikanmu namae salsa sing Bayari sareng pame didane geding Mama Dinda sing paling sayang eling-eling mangkan eling ngomong bumi dunia aja nutup ya mare nafsu sing mantap aduh rakane sing ketemuan Bapak Nurdin wong Plas Dewi 2 1 2 1 sing pengen tani mandiri Bapak Nurdin kang Bayari 2 1 sing pengen tani mandiri pinangkane wong Plas Dewi 2 1 kalau nalon kali majikan tua kang Bayari 2 1 majikan aku yang Umi seril kang mirengaken 2 1 pinangan kane majikan hati-hati Yayi. undangi rawa sing paling sayang undangi rawa kang Bayari Awas hati-hati Yayi. undangi rawa kang mirengaken mimini bunga sing paling mimini bunga kang Bayari wong sing paling manasa Piteng Tresno Jalarane soko kali Awas hati-hati Yayi. warna-warni wanu pisan sing wangane pasti duwe ayane salsa kang Bayari maju terus pantang mundur Hati-hati Yayi. mambengelani 2 1
satu, dua, satu, dua. Ora wonten pediman. Awas hati-hati Yai. Mimi anak tiakan kajari. Klimping keris pancawarkan. Ingin lapap rasama. Mau nangis takut kekaran. Bicara keras. Waya, Sira. Ayo, lagu singa Sira. Kalibato. Bagaimana sana. Iya. Maju terus pantang mundur. Maju Yai. Orang kuat Yai tak ada. Ayo pada mundur Yai. Bahaya hari cuma Yai kak. Aja ditandangi lawan orang kuat kini Yai. Ayo jadi berat lawan kini Yai ya. Ayo, Yai. Itu minta kekakang Yai ya. Ayo.